Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmi kula Najwa Ahmada Muda, nomor presensi kalidoso saking kelas 10 IPS 3. Teng mriki kula ajeng maosaken babagan pranata adicara bab Maulud Nabi Rangkuman Biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kyai Yusuf Mansur, ingkang kawula hormati Ketua RT Bapak Abdul Rahim, lan sedaya hadirin wal hadirat ingkang berbahagia ugi kawula. Puji tahmid lan tasyukur kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi sedaya kahormatan saha inayahipun dumateng kita. Langkung-langkung kakempalan wonten ing acara pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing perumahan Gria Selatan asli tanpa alangan apapun. Kaping kalihipun monggo kita bersolawat lan salam ugi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi kita sedaya angsal syafaatipun beliau lajeng ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kawula hormati, kaparenga kula matur wonten mriki minangkani pembagi wekdal ing acara pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe kalempah ing acara wonten dalu punika. Minangkalah acara ingkang badhe kalempah. Adicara ingkang setunggal inggih punika pembukaan kanthi waosan surat Al-Fatihah. Adicara ingkang kalih inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an ditulisaken selawat maulid. Adicara ingkang tiga punika sambutan. Sambutan ingkang sapindah saking Bapak Ketua RT, sambutan kaping kalih saking Pak Masjid. Dilanjut acara ingkang sekawan inggih punika istirahat. Adicara salajengipun inggih punika ma'idah sama. Muslimin dan muslimat ingkang kahormatan, minangka pratandha panunjuk andal bulan punika, sumangga sareng-sareng kita ngajakaken raos syukur dumateng rasanipun Gusti Allah karena maos lafal hamdalah. Kula dherekaken alhamdulillah. Wasana ngaturaken syukur kundur muga tansah rahayu ingkang sampurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kyai Yusuf Mansur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kyai Yusuf Mansur. Ingkang kawula hormati Bapak RT Abdul Rahim. Ya Nabi salam Muslimin dan muslimat ingkang kawula hormati, minangka pratandha penutup Ya Habib salam alaika salawatullah muslimin dan muslimat ingkang kawula Ya Nabi salam